terus dijawab sabar. Kulo kon mangan sabar. Ngenani le kulo bongko. Kulo niku mantu lho kanjenge. Kulo niku mantu. Mumpung dereng kulo mati. Kulo ben ngrasakno. Ulu pamertune lemah kulo negoro. Kulo jaluk saniki kulo tak muleh. Saniki mawon kok. Kakang Sumali. Oh, kulo mboten kabutan. Kulo mboten kampratan. Bumi buta kulo negoro kulo paringke saniki. Neng sampean lagi ngertos piyambak. Ngerti dhewe. Pati nembe ngadeg. Dadi bupati-pati utawi pati nedeng-nedenge bangun. Dadi sawetawis iki tak ngene bangun sik besok nek bar bangun. Bumi buta kula negara kula pasrahke sampean. Kula niku wong cilik kok sampean dudohi bangun negara. Bangun negara niku ora urusan sampean dhewe. Ate dibangun ate ora ono negara-negarane dhewe. Nambangune wong cilik do dikandhani. Nah janji do lali. Ngeten mawon. Kula niku ora butuh jawaban akeh-akeh. Entuk nggih kula jaluk sakniki. Nah ora entuk, pati tetep kula resi. Mali lho, sumali lho. Kula niku wong doyan wong lho. Lho, nek mboten kula paringke sakniki. Lho, ngene iki kok. Ngeten iki jenenge ra gambar wong sampean. Lho ngono nalika negara Nyugumbolo, sampean kok nangis guguk. Nah ora ana Somali, ora ngara. Ora ngara iki ora ngara. Bareng yo dadi kepena, mangan wareg. Lho cepira ambane bumi buta kula negara semayani terus, semayani terus. Ora mau semaya. Saniki pohe. Sabar Kakang sabar. Mboten iso, kula ora doyan sabar. Mboten doyan sabar. Ora diwehi resik pohe. Piye? Yeah.
jalan nurut-nurut. Bareng saiki dadi patih kemaru. Biasem kaya ungkal iki. Ibu Semal, mangkel aku ta. Mangkel kaya mangkel. Aku di atas dilimer. Jeneng menungso kaya kuwi menungso sing ora tatang. Lho kuwi ning klaling iki dituwakake sinapa dadi penggedhe. Mestine ngerti Subasita, ngerti tata krama. Lho kuwi pendopo Kadipaten Pati. Ana sang arti Kyai Dipati Kembang Jaya. Babar pisan kowe ora ngeni tata trapsila. Ngono. Dadi wong gedhe iku njaluke diajeni. Ayo mestine kowe kudu ngajeni. Wong cilik kudu munduk-munduk. Nah, kaya ngono. Aku gelem ngajeni. Nek yo padha ae, wong gedhe aja ngloro ati. Cangkeme ora kena dikuku. Yo ta. Kowe dokrungu dhewe ta ora? Roho kowe randu kumbolo. Sing iso ngrubono sapa? Kadung male. Ora garang sapa nyono sing goda? Aku dhewe nalika semono go nyekseni. Lah iya kok. Wis mestine kowe krungu dhewe. Pangandikane Yayi Dipati Mbang Jaya. Yen to bab ganjaran. Kuwi aja saiki mbok jaluk mergo pati lagi ngedeng-ngedenge mangun negara. Lah kowe kok dadi pati kok saiki? Ora ngenteni somben, kowe anehmu. Bener kan? Lah dene omong Semayani. Lah oh. Ngene iki Semayani. Dipek menangi dhewe. Kowe menangi dhewe. Belum pun semalam. Orang teme-teme, aku mau mangkel. Yang kena tak ndak ake, sing sabar atimu. Opo? Aja pisan-pisan kowe lan kabeh kanca ruangmu gawe geger ing Kabupaten Pati. Yen kowe gawe geger ing Kabupaten Pati musuhmu dudu sapa-sapa? Patih Haryo Kencana. Musuhe kowe. Haryo Kencana. Dalang Kencana. Siji kowe lang dalang rangkep sewu iki lho tabrian
Oh!
apa? Wong padi apa? Orang ini bapak. Tutup lo. Mandek kok. Mandek ini lo. Tadi otak.
Thank you.
Kalah kaya Melayu gede lah apa? Iya. Ayo,
pancen kowe jiat, Cuk. Pancen kowe dicoyo ayo. Iki ayo, ayo. Para empu wonten ing Kabupaten Pati. Nah,
saking pamawas kula boten-boten salah setunggalipun empu ingkang saged dipun pitados wonten ing Kabupaten Pati menika kajawi empu Merandi. Menawi nyaten Kakang Haryo Kencana kula mundhut sowane Empu Merandi. Rayo Kabupaten Pati kaporo malah wonten sak tengah yang ngono kados kan. Yo. Dadyo sumurup. Wit dina iki Pati geger Empu Merandi. Dituwake dening Kakang Kusmali saka Klalik. Gegering Pati nganti kebranang penggaliku ngligo Kiai Rambut Pinuntung. Kamangka yen to panjenenganku ngligo Kiai Rambut Pinuntung, Pati bakal rubuh. Mula Empu Merandi jeneng serondak timbali karben kanggo ngawitani Pati aja nganti blubuk. Papat pusaka utawa bintuah ing Kadipaten Pati kalebu rambut pintung bakal ndak patrake lawan jeneng kula. Dados ing dinten sakmenika kula kapasran pusaka sekawan ingkang sepados kula tayuh kabener ning melengku mawantu-wantu lawan jeneng sira. Bintuah papat cacah iki minangka pikukuh ana ing Kadipaten Pati. Lan iki ndak pasrahke kelawan jeneng sira, aja nganti pusaka papat iki war saka tanganmu, luwih-luwih tiba ning tangane wong sing ora tanggung jawab. Nek nganti pusaka iki war saka tanganmu, cetane ilang, iki ora ana ijule kejaba nyawamu, ngerti? Sampeyan ana ambilone gedung pusaka sabuk taliwange kanthi golongan sing kula keti. Nek sampeyan kramat kula cocok njenengan pramila kula nyumpangi tapi sampeyan sing ngeliat. Iya iya, alah. Kakang Haryo Kencana, jayat pati kumaha kuwat indira kepinggah wonten sanggar pamuja. Sampun matur nuwun. Kalung janur, janur kang kisenan duga wong manis sing salah sing rukun kowe kok jur temeko ning omahku kene. Iki
Dijali sampean rasani aku ala apa becik to Kang? Iya jengen wong urip ngrasake urip rekoso iki ya sak uni-unine. Aku iki ngerti kok Di, nek kowe saiki uripmu dadi wong ayem. Sepisan ora ketang kepiye wae pangan ora kurang. Tur kanggep karo Kanjenge Kembang Jayapati. Kang, ya aja dianggep aku iki lali karo wong tuwa iki ora. Mesthi wae sampean iki wis ngerti dhewe, yen to dina iki aku iki dadi wong kapercayane Kanjeng Adipati Kembang Jayaning Pati. Iki ngene ya, Kang. Nganti aku iki teko ning omahmu pancen sepisan aku kepengin sambang karo wong tuwa. Kaping pindhone pancen ana wigati kanggo kowe, Kang. Dadi tekamu kene iki ora mung cukup kangen karo aku. Nanging ana wigati. Bener, Kang? Wigatine opo, Jak? Iki lak ngene to, Kang. Dina iki Kabupaten Pati iki lagi geger. Geger? Iya. Sing gawe geger Pati sapa? Sing gawe geger Kabupaten Pati ora ana liya Mpu Sumali. Cakraling kae. Wani-wanine gawe geger ing Kabupaten Pati. Perkarane Sumali iku nagih janji bab perkara bumi butak kula negara kae. Kira perkara babat alas Kemiri Sabar. Nanging kabeh penjaluke Mpu Sumali iki disemayani karo Kanjeng Adipati. Mpu Sumali ora trimo gawe geger Kabupaten Pati, malah kaporo lakon tanding karo Kanjeng Adipati Kembang Jaya. Sabanjure nanging Kanjeng Adipati Kembang Jaya iki rumangsa kewalahan dur mligo pusaka Kyai Rambut Pinutuh. Kamangka walake, Kakak. Walake. Yen to nganti Kyai Rambut Pinutung iki wal saka warangkane kok dibarengi karo Balengawa Nepsu, Pati bakal bubuh. Dur Kanjeng Adipati iki bingung. Piye to carane aja nganti Pati iki bubuh? Golek srana. Kanggo ngilangake rubuhing Pati. Ah, kaya ngono. Kanjeng Adipati duweni cara. Sawetara pusaka papat cacahe iki dipasrahke karo aku. Wih, keng supaya tak tayuh. Yen ngono ancen awak bejo ireng kaya awak. Senajan kuwi mpuka pernah nom hitungane katimbang aku. Kowe dipercaya karo Kanjenge Kembang Jaya. Nanging senajan to kaya ngono, Kang, aku uga ora bakal lali karo sampean. Mergo sampean iku sedulur kula. Iya. Kan kula niku rumangsani nek aku iki kalah pinter kali sampean. Oh, mila pusaka sekawan cacahe iki bakal pasti karo sampean. Pasrahno. Iya, sing tegese kang supaya tok tayuh ben kakang Bakti iki melu kanggep ana kersane Kanjeng Adipati Pati ngono lho. Tegese kowe mikirno aku. Iya. Ben aku entuk gawean ora nganggur. Ah, kaya ngono. Iya, Dio. Nek perkara nayuh pusaka pancen kowe iki isih luwih pinter aku lan teliti aku. Nek kowe percaya karo aku, ya ora kok terus saiki nggonku nayuh terus bisa gawa bali. Kok aturake marang Kanjenge Kembang Jaya iki ora. Dur, gowo rene tak tayuwe wektune rada suwe 40 dina. Oh, dadi ora dina iki? Lah, nanging Kakang Bakri semoyo 40 dina. 40 dina. Kaya ngono. Ya kan? Saiki pusaka tak pasrahke karo sampeyan. Sok teko hitungan 40 dina kowe teko kene ngiras ngilus karo gowo pae. Ngono, perkara iki ora usah kuwatir. Ya iya. Iya kan? Kene janjine Kakang iki 40 dina suwene. Aku yo njaluk. Njaluk apa? Upama ana wong sing temoko ning kene yen ora aku aja pusaka iki aja tak pasrahke. Dadi sing mbok karepno, sing jipuk pusaka iki nek ora kowe aja nganti tak neh. Aja entuk mergo sing nggawa pusaka iki aku. Yo mesti to, dia aku iki ora edan. Aku isih waras. Ngono ya, Kang?
Nggih. Nek wis ana kesaguhan, sawetara aku bakal tumuju ning pati bener. Mujo atur sare kadhe pati. Yo yo yo, cukup. Kapan-kapan ayo julali karo wong tuwa. Wah. Iki diarani abot. Yo abot diarani enteng yo enteng. Mergo iki pian gelone kadipaten pati. Nek nganti kon kunayu utawa jamasi iki sak-sake. Mengko yen dipirsani karo kanjenge kurang gawe reno atine ora mung cukup aku sing dipaigo. Nanging adiku merangi yo mesti entuk di dongamu wae 40 dina rampung. Saingo karnan karo kanjenge Kembang Jaya. Resmi kra Jalok
Ben. Jali urip kowe sing urip kok jaluk pati, Sumbai sumali. Timbang wirang luwung dadi batang. Kula wirang guru. Wirang karo sapa? Selawase urip kula gelut ora tau kalah. Iya. Niki wau kula nembe mawon gelut. Nanging kula kalah guru. Gelut kalah. Nggih. Mati ra wis nuli. Wong murite Bang Jali Jali Bang wis tak obral ilmuku wis tak ugang marang apa wae ilmu wis tak wenehno lho gelut wae kok kalah gelut karo sapa are pangar sopati pesanan kembang jaya guru kembang jaya nggih aku ora percaya yen kowe kalah tetep menawi ngenani kanjeng otot kan geling kulit atau sing balu kembali mboten mundur sejangah iya nanging kiyaine kembang jaya melayu kula ya jebul kembang jaya ngeliko pusaka keris kiai rambut pinundung kiai rambut pinundung kula nembe nyawang mata kula peteng ndas kula rasane kaya disambel mbledhek kula ora kuat kiai banjur kowe mlayu rene kula mlayu karepmu kepriye nah kula ora iso menang luwung bongo Wira saking menika menawi sumali sen sampean dak melui. Mestine kaya ngono. Musae sumali nggih musae guru. Mestine kaya ngono. Wira saking menika kula mriki kula njaluk cara. Piye carane kembang jaya kelangan kiai rambut pinutung? Sokor bagi kiai rambut pinuntung bumawa teng tangane sumali yang kue kepengen menang karo kembang jaya jam kepe rambut pinuntung usap opati kudu kok colong sekawan kiai siji rambut pinuntung wih loro pulo kani goro telu kroncong umbel geni papat sabuk tali wangke udhone tanganmu li carane pripun kiai carane ditolong ditolonge sampean kok malah bingung no wong aku dhewe iki mah urung rampung entukmu kandha karo are kono saka sakuse digunakno kanggo arep mateni kowe kuwatir nak dileh papan panggonan kula perlu tak delok dhisik nah caraku ndelok iki nganggo kaca brenggala li aku duwe kaca brenggala panggone nek epek-epek ajalah sampean delok usah kare manggone teng pundi Jim, Jim,
tunggal dulur. Sampeyan iku njak guyon mawon. Nak sing delok kowe percaya yen kowe ora perlu. Nanging nek sampeyan ro, aku ngerti. Nang pundi mapane? Sakwise pusaka digunakno kanggo mateni kowe. Saiki ilang yen ini. Ugot kembang kacang banjur dipasrahno empu sing kondang nom-noman jenenge empu Meranggili. Aku ora pangkling iki ganteng iki empu Meranggili. Nanging empu Meranggili njaluk tulung karo sedulure empu Bakri. Para nenek Ngadi Sari. Ya iki apike pusaka ning tangane empu Bakri aja ditolong li. Dijaluk terang-terangan. Napa oleh? Dijaluk niku napa oleh? Ya mesti ora oleh. Nanging apa njaluk? Aku duwe cara li. Carane? Carane kowe tak dandani kaya empu Meranggi. Ngembali Meranggi. Bali Meranggi. Mengen aku wis kaya Meranggi. Moro tengah disari jaluk gaman Bakri mboten ngerti. Ora ngerti. Bongko kowe krim Bakri. Bujo aku duwe guru sampean. Melu aku tak gandani. Saiki. Saiki. Kula iso mbarek.